Ayo, telodongi siswa kebo, tampil lagi ya. Tunjukkan keberanianmu, tunjukkan pesona. Yo, lo. Wah, wah, wah. Yeah, heh, ha. Wicaksono linang barotekat biodam ya omong barni asmoro asmoro ni griyo setio utawa ingkarwo teguh kukuh ora bakal rubuh najan kena ombyak segoro siswa kembo tetap tegak-tegak di hadapan anda semuanya no wo hei ha yao ayo iki londong paling kuat di sak lumacak yo londong siswa kembo yeah wow kecerot kegeden bokok kegeden weteng kuwi ngene ya lodong paling gedhe sak lumajang lengene sak pring petung wetenge sak jidor bokonge sak tedok ya iki motone ombo sak longan sikile gedhe sak geluku-geluku yo ye au lulu ye wah oh yeah au lo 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 yo ye wah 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 lo ye ha ye wah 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 oh. Wah. Yo. Ayo. Lodok gede. Ayo. Cepak no. Cawis no sing bener le yo. Dulur puluh kene kabeh. Durung weruh. Lek siswa gembong duwe simpenan. Yo iki tembok betone. Gapurane siswa gembong. Iki wujute buta ijo. Sing duwe. Untu wadung
Watu bledek. Kulite landak ilate air keras yo iki. Londong buta ijo buta galak. Oh, eh, os lurau. Oh, au. Weh, oh. Weh, oh. Us, wow. Lurau. Awas kowe ora kuat tangi tak sigar separuh awak mikir yo. Loh. Eh. Wah, wah, wow. Wow. Oh. Ah. Oh. Oh. Wow. Oh. Hey. Oh. Yo! Ayo, ayo, ayo. Oh, sayang, sing mlebu setane ndak pati kereng masih gwedhe ngene. Iki gedruke ngorekno Pulau Bali daerah Lombok. Yo iki sing garai lindune gedhe. Gedruke dlondonge siswa gembong. Uto ijo yo iki. Awas minggir wong wedok-wedok ndak minggir tak untal malah kuwi. Opo mesti turu wae. Ayo terangkange koyok kebu giras. Waikit lodok sing rambut sopak. Sing duwe rambut sepet. Yo iki dlondonge siswa gembong. As lo. Yo lo. Awas rambutmu nyulek motone penonton yo. Lo. Yo. Yo. Hele, di lontong gede golek no dalan ngidek sikile penonton meletet gue yo. Sing diarani sikil sak geluku motoni biru disaweri seket gue kere yo. Lo, ho, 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 ayo, ayo, lontong rambut sopak yo, hey, lo. Lo, ha ha ha, yuk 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 yuk, wow, tuh sabrang lo terus nak yo, rambut pucat ni so lemes nak yo, cedak mengkekeng, ayo sabrang lo mana, kanan kiri nak yo, lo, wow, yo. Yeah! Oh! Ho! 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 Was? Lo! Yo! Mesti ana wong nyambut gawe yo meremae. Was to reoki. Ayo. Iya, setan nih, sawerane rodok gedhe miso mesem ya. Ya jal sawer 5000 mengkerut lambi nih kuwi kene ya. Sopo mesti kuwi? Bukan kita turu ae. Oh. Awas, no, setan dah oleh ngomong, setan bantah kau ni, nyawong ayu ruh masih gono yo, lo, eh, ho, os, eh, ah, eh, ah, ho, yo, iya, awas kowe ora iso nangek no. Goyang jagal kowe nak yo. Pokok ndak iso nangekno tak goyang jagal kon marine yo. Yeah.
Ayo, tangan dong Iryo. Iyo, iya, ayo saprano kayang dong le. Oh, was, oh, wow, oh, iyo, iye. Baiklah hadirin, begitulah tadi sebuah tari reponoragan telah lenyap dari pandangan Anda semuanya. Untuk berikutnya, keluarga besar Siswo Kepok akan menampilkan sebuah tari Pujanggano. Iya, ini siapa yang meragakan putra perjulian penerus Siswo Kepok? Ayo nyambut kainah yo. Inilah keluarga besar Siswo Kepok yang sudah melangkah kemana-mana, yang punya nama Siswo Kepok. Tetap di hati ada semuanya. Ayo sembah sing api ojok madek ayo. Ele mudun ayo. Ele mudun sing ngendang ora kato ya. Kacamata ni kari sing ngendang le ya. Ya sae kacamataan sing ngendang. Rodok ndak pati kato ya. Iye oh. Ayo Kang Bedul, lek gede jenengi Kang Bedul, lek sing main cili jenengi Kang Bedil ya. Ayo Bedil ya, bos, lo lo, oh, iya. Ele, rata cepetan ya. Iya, ini kalau belum tahu siapa dia, adik Aris Putra Bro Julian yang punya Siswo Kepok. Ayo ger, telodong yuk Ponorogo. Ayo, le iki tutup telodong ger ya. Iki pengganong songkoporo preman pensiun Giryo. Ayo bomo nyambut gay yo as lo hey oh oh hey oh hey yo oh hey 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 hey
Sembahan sing apik le yo. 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 Ayo dimaino langsung pamit deh yo. Awas ketuker. Iya, langsung pamit. Iya, lu. Iya, wis mulai kono. Ayo. Aus. Iya. Ayo bengong. Ayo. Iki sing pengganong 75%. Yo, wis dak ketuk no sirapu ning aspal kono ayo. Ayo, langsung pamit ger yo. Apa ini penak iki ger? Iya. Yo, os. Siap. Yeah.
payah ya. Hah? Payah. Iya, Pak saya cabut karet lek payah komon leren. Iya. Iya. Lu lu lu. Iya. Terbalik, ayo. Hei, ah, aduh, wah.